Jan sulapan apa ya iki? Piye iki sinuwun? Wis tau Bagong menengo, menengo. Engko aku sing jarwake. Wo, lha kok iso tenan iki? Tru. Kok kabeh semaur? Lah aku Petro, aku ya Petro. Apa rumah sama aku ora ngerti karo kowe ayo kowe salino. Kowe salino. Iki lakon iki nek kowe ora salin ora rampung-rampung. Lho, salin piye? Kowe iki Petro kok dadak werna-werna ora. Wis, saiki Petro loro kae iki rampung ana. Jong pang rate mambang pandepasulan upamaneka Lintang toyo kusumo yono sumawur semuanya gangga manungsan kasrepan tingkah ing mungsu bapak bendara kula den Ndara Janaka. Bleget kekugek sadulita. Mel mel dilulit dilulit. Ya amin. Sesebutane kok ditambahi dilulit dilulit. Mbangane blegegek sadulita. Lit lit ngono ki rak ketok kaya ora wangun. Dilulit dilulit. Aku ora kaya bakul es kok dilulit. Njaluk weh. Ora ana wong tuku kok njaluk. Wilujeng, Ndara. Iya, Kakang Semar.
tansah pinanganing kawidadan prataku ning Karang Kadempo Kakang Budronoyo. Syukur, syukur. Dara kula ngantaraken bekti kula kunjung nggih, Den. Iya, ya nola garing. Karya Bumbung penggaliku, pangestu tampanono. Nggih, kula pun ninggo jimat. Ndara kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjung. Iki suarane sapa nola garing? Petro kenging radang tenggorokan. Ya truk bubar ya truk medeni. Unjuk bubar medeni kita ngudi longkas ora. Gemerubuk terus angine. Ora apa-apa rasa digagas ngono-ngono iki angin saka segoro. Mungkin cedak segoro. Ya ora ado ya. Padake nang blekonang wae. Cedak segoro iki ado. Gusti Ndara Janaka kula ngaturaken bukti kula kunjung nggih, Den. Iya ya Bagong tak tampa. Pangestu ku tampanono. Nun nggih sanget anggen kawon dadosaken jimat. Enten napa, Gus? Lah kok sampean rawuh enten Karang Kadempel. Mundi dawuh timbalane Kanjeng Koko Prabu Darma Kusuma. Kakang si Kakang tinimbalan sowan ning negara Ngamarta. Nadyan Kakang Semar kuwi derajate ngaceplik bebasan nuwun sewu. Wong loro saudon telu saurupan nanging ana akeh ingkang padha nyebut yen to Kakang kuwi pusaka kang bisa kandha, jimat kang bisa ngucap. Ngandel ora bapak iki pusaka bisa kandha jimat iso jengat. Jimat iso bisa ngucap kok iso jengat ora. Heeh, jimat iso anu ngucap. Mula Kakang Semar ayun dak kanthi prapta ning negara Ngamarta suwan ngersaning Kanjeng Koko Prabu Darma Kusuma Kakang. Om Kemarare mangus ambrangan. Kati karena neng kasose yana neng marko malalat tumring sang kondo wastrat mojo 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 Nek ngoten awi kula dhelaken sowan teng negara Ngamarta anak mojo neng keri Kakang Semar ngendara. Nang neng yo mangung kung. Thank you.
Sumigun sang kancing langit kelap-kelap katon lurkin sanging risang mawe gandrung sabaran katuluwukir moyak mayik saking dias baliwur mangsuli kondoy ngajeng kira petruk kandung buling kemlajar saking karang tumaritis naliko semanten soko jere kelawan Raden Werkudara ngentang anti kadarang-darang lambaing kira petruk kandung bolong naliko semanten soko ado yang gini rumampang nganti orang waro keblat kira petruk kandung bolong tolar tosa kenggu tosang goro golo ya namo tuso sang sri wala jadi yo mengar diri nani tanggaku mau nani sopo nani nganting ku konangan sopo sing armar pake patine petro malah kecil loko bareng aku melaku suwining suwing gonku melaku rekani arnyilek ke awak sabresu aku melaku paling ora melaku 6 kilo lah kok saiki sebenernya malah iso pirang-pirang kilo nganti tekan jabane ngrangkah waduh monggo aku iki kaya urung ngerti papane iki ngendi malah keblasuk-blasuk malah ketuyung-tuyung uripku kaya ngene iki kepiye iki dalan sing maune tak liwati kok kaya tak sawang kaya pangling gek aku iki tekan ngendi desa ngendi dusun ngendi kelurahan ngendi kecamatan ngendi kok suasana saya sepi kaya ngene iki gek kepiye wah jan lah malah cilaka ngomongke Ndara wis anggeni gawe petruk pirang-pirang ngene nganti mulih nang omahku Kurantawati ora ngerti nek kuwi petruk palsu langsung dirangkul ane waduh wah kok pikir aku dadi sing ora-ora ya ning ora bojo iki wong setya bekti karo aku ora bakal tumindak kaya ning nek padha rupane tapi monggo sing teko petruk blek kaya aku ayo bojoku ora ngerti nek kuwi aku apa udu terus langsung nek petruk sing palsu wisuh Bu wah cilaka iki kok mung kowe dhewe wis dinggo sesuk sore meneh kok ndak malah gerok ora wah cilaka iki wis ah es pasrah karo pepesan yang kodrat wajah pukulan wajah pukulan wajah pukulan ada pukulun ngantrakin sembah maha bekti lo kunjuk pukulun Petro uang gecol ku marujul selagi ini Jawa to rawuh wae kowe isih bisa kaya ngono mongko kowe ora ngerti dalan ning Bali oh iya ya aku kok ya ngopo to ya ning ndi-ndi mesti sarwa seneng ning jane ati kowe cilaka Petro dalem ulun ngerti pesambat kita nggih lha niku pripun pukulun pancen sayektine apa kang dadi pacoban kita mau terus pinesti kita dadi lantaran itu medhake kanugrahan weh kula niki iya Petro lha mung sak kula kok dadi lantaran itu medhake kanugrahan niku pripun itu medhake kanugrahan kuwi mboya mawas kelawan derajat kelawan pangkat nadian kita wong loro saudon telu saurupan nang lamun dewa wis mesthekake lamun kita ingkang kudu dadi jalaran tumedhak ing kanugrahan ya kita ingkang sak mangko kinarya dalan tumedhak ing kanugrahan Petro waduh waduh ora nyono babar pisan buluripku ki ya mulya ing ngatasine nang omah ming diwaneni ro bojo bareng ketemu karo Iwang Pirun padha wenang kok aku dadi dalan ing kanugrahan
Mugi-mugi kelepetan dateng dayanipun kanugrahan mengkono Petruk. Dene kanugrahan ingkang bakal dadi lantaran tumedhak ana ing jagat mau bakal tinampa dening para Pandhawa. Nggih, merga Pandhawa kuwi kita ingkang momong. Klebu kadang kita nola gareng lan adik kita Bagong apa dene wong atua kita Semar. Nggih, pukulun nggih. Aranipun menapa? Kanugrahan ingkang bakal tinampa dening para Pandhawa wujud wahyu katentreman sebab Pandhawa tinuding dening para Jawata ingkang bakal besok babar jagat ingkang kebak ing katentreman Petruk. Wah, alhamdulillah. Dene pundhen kula para Pandhawa pikantuk wahyu katentreman pukulun ya. Lan kejaba saka kuwi kita uga ingkang kudu bisa ngrampungake lakon ning jagat. Nggih, kula dhewe ya bingung. Petruk niku ngimpi kaya arep dipateni karo wong terus kula kene lungane Ndrawisanggeni nyipta Petruk loro cacahe. Niki nek mboten kula rampungke perkarane mengke mboten rampung-rampung malah Petruk sing palsu bali teng omah kula cilaka. Iya, pancen pinesdi Petruk ingkang palsu patutan kelawan bojo kita. Hei! Ora sembrono ora Petruk pancen ulun ming bebeda lawan jeneng kita. Dewa ora sok bebeda. Dewa ki nek ngendika ki sak kendikane ana sing dicipta dadi kok senengane ngendika mboya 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 mboya. Senengane ora lho kita malah kok ora basa kalu ulun. Oh iya lali. Nyuwun pangapunten ulun. Nggih kula nderek kita bakal ulun paringi wahyu mengko kita paringke utawa caoske lan pemundhing kita Pandhawa. Oh nggih. Ning kita uga bakal ulun dandani. Wujud napa ulun? Wujuding manut lan panjenengan ulun. Oh nggih, ngestaken dawuh. Sawise kaya mengkono rampungna pakaryan kita. Kang dumlarone ing jagat iki Petruk. Oh nggih, ngestaken dawuh. Kita njujuka marang negara Ngastina. Apa ingin dadi sedia kita ya ku nyelametake Petruk ingin bakal dadi banten ana negara Ngastina. Aja nganti padha ngira yen to Petruk ingin sak tenane palsu mau. Padha ngira yen to Petruk sejati utawa Petruk ingin sak tenane kang dadi banten ana negara Ngastina. Slametna asmaning pundhenmu Siwerkudara. Oh nggih, ngestaken dawuh pukulun. Iya Petruk mulo gagi tampanana. Bang wang aruna katinetrane nganggo rapo kanikara saketer kene dungane ingkung lir wuwu sing pine panca bebetoking ayam wono Petruk kita wis ulun sedo dadi wujuding satriya bagus lan gagah. Moro mangsa barenggon kita bakal gawe asma utawa jeneng. Jeneng ulun kundur ana ing kayuwangan aja lali. Sawise kabeh mengku katon padhang wahyu caosna marang pundhen kita Pandhawa. Oh nggih, ngestaken dawuh pukulun. Sembah kula ngendhiraken jengkar paduka Hyang Adi pukulun Sang Hyang Bathara Wenang.
Gonjang kancing langit kelap-kelapaton lurkin sanging risang mawe gandrung ing jagat Dewa Batur ya jagat pangestu ngoro wanter dawing wang pikulun bodo renang jebul ngonku duwe lelakon kaya mengkini mung bakal kinaryo jalaran itu medhaing kanugrahan yo bakal tak antepi ngoro seksenono dino samengku aku ora nganggo jeneng Ponokawan Petruk nanging nganggo jeneng Bambang Surasekti bakal prapteng negara Ngastina sapa sing bakal gendak sikara karo Petruk aku ingkang ora nrimakake legane ati mangung siring soto kurawa kambah unggih srogati ing jagat Dewa Batara Rudra Duryudana kakang kuwi pamalaryo wonten dawuh bawa duna wonten dawuh ger mengarep mudhar iku dadi kanggo sandangan sing genep nganggo iket nganggo surjan kula ngaturaken pangabekti kula kunjuk sinuwun ya Tatomo Petruk leres ngendikanipun Ndara Werkudara nalika semanten mboyong kalian kula ngendikanipun Ndara Werkudara menawi kula pejah kinarya tumbal lan sarat srana Ndara Werkudara nginipun uwuh undake ngelmi kula mboten badhe selak menika kula ngetingalaken pangorbananipun Ponokawan ingkang tresna kalian Bendara pangorbananipun abdi ingkang saestu lahir batin tresna kalian Bendara kula Ndara Werkudara nadyan Ndara kula Werkudara menika badhe pikantuk ngelmu kudu nganggo patine Petruk kula ikhlasaken ikhlas karo nyawamu mboten ikhlas sebab napa nyawa ora le njaluk nyawa ora le tuku mengkari urip iku kala mangsa mudhar ya kudu dilakoni yen ngono mapano aku ingkang bakal nugel janggamu sing landhep lho ladinge ngunek nganti mengek engek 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 kurang pudut-pudut malah loro aku bakal nugel gulungmu Ponokan Petruk paman wonten dawuh mang caweske bedomo sing landhep nggih ngestaken dawuh nggih samengku bakal kelakon penjanggaku gonku mateni Petruk kandrung bolong holo tanpa rupa kowe kekuataning para Pandhawa oh monggo ger sampun ngantos kekatan anggen paduka paring pangandikan dipun simpen rumiyin raos panjenengan Petruk dipun percaya rumiyin Rudra nggih pun kakang melu seneng dene siadi entuk ngelmu kang anyar saka Bawa Duna sarono patine Petruk muga-muga tambah wuwing elmune Dimas Jodipati wah Duryudana aku ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan yo yayi brile iki sekseke Petruk kudu tekaning pati gunjang kancing langit kelap-kelap katon lir kincanging saking risang mawe gandrung ing sigra arsa anugel jangganing Lurah Petruk nenggi Bambang Surasekti ingkang sakawit sampun prapteng negaring Ngastina mundi dawuh timbalanipun sang Hyang Bathara Wenang kedah ngayomi dhateng pun kantong bolong mila sigra minggah wonten ing Datuloyo
Noto Ngastina tanpa Taliwara dipun tebak dadanipun temah Jawah kalenggak melajar Pati Sengkuni lumajar sedaya sami lumajar jerih pengawihipun Sang Bambang Surasakti. Kula wis merem ngenteni disabet pedang gulu kula. Sampeyan sinten, Mas? Petruk. Yen kowe takon karo aku, aranku Bambang Surasakti. Bambang Surasakti. Iya. Ning mesthine kowe ngerti karo aku sapa sejatine aku. Sapa? Aku kuwi sak temene. Ya kuwi ingkang sejati ingkang wujude kaya kowe. Mangiriyen. Nalika ning Karang Tumaritis, kowe dicipta saka petelku lan aku saiki didandani kaya ngene wujute saka Sang Hyang Wulan Bathara Wenang. Weh. Juragan to? Iya. Weh lah dalah. Wah, jan saya rumit ceritane. Sampean malah dadi satriya, Petruk Nun. Kowe tak wenangake. Eneng negara Ngastina sak karepmu nggonmu bakal nglakoni apa wae. Lah terus sampean, aku tak ngoyak wong-wong Ngastina men padha kapok. Dene wani ngancam batine Petruk kanthi bolongke, ngantos-antos nggih Raden. Apa ya yawike? Sinuwun Duryudana iki ngoni-ngonani cecarawa uga. Ane nek aku nyolong manuk, mun nek tak dol ning pasar manuk konangan Wadyapura Ngastina malah cilaka. Eh, nyolong dhuwit. Dhuwit ya nggo apa? Bondo Petruk ora kurang. Maksude dina iki aku ora butuh nek kurang iki ya kurang. Bendinane mesti kurang. Ning Ngastina iki sip iki ya. Nerang umbe pil kita ora bakal kelakon penjangku Ngastina iki ana Dewi Banowati ayune ora umum. Dewi Banowati tak ceraki Prabu Duryudana ora ana. Gaweke wedang tak nei potas. Aning kok mati. Mati aku dihukum. Kekuatane wong wedok iso pira? Anggere disikep ra meneng. Balwara sikep saka mburi ah. Eh, ya sapa ngerti tumbuk bejane iso nglakon. Batu-batuan nganggo blangkon, nganggo klambi. Sorjan lurek. Anggep kaya bagus-bagus opo ya? Piye Petruk kowe iki ngapa? Suarane we kaya ngono. Mesti wik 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 wik. Ai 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 ai. Sora iso tak bae. Aku ki seneng bayangke tok. Bayangke seneng ora jamak-jamak. Batu-batu are ngapa Petruk? Kula ajeng ngaturaken kalimat
kalian penjenengan. Tobat. Ukaramu apa? Basa kramanipun aku menika apa? Basa kramane aku ki ya kula. Basa kramane utawa ukara liyane tres anu seneng, tresna. Nek kowe basa kramane penjenengan. Nek ukarane diteruske, kula tresna penjenengan. Asik. Hari ini tindak tengah Marto kok malah dugi meriki Semarupo kowe lali karo aku Janoko kowe biasa nien tolumaku Adat ingkang wis kelakon Aku ranate jongko marang opo ingkang dak karepake Nanging anut manut laku ning suku Menyangen di lumaku ning suku ya kowe ingkang tak jongko Opo siro kakang Semar lali bener Ngoten to critane. Iya Kakang Semar. Tobat, Mas Janoko mati aku di Mas. Ora tak kowe. Panas wae jajaranan. Bareng koyo-koyo nang kene iki karepmu piye? Mangke riyen sampean iku muring-muring kali sapa? Teko-teko kok muring-muring ka manusa kae. Sing ruke kaya sosis kae. Terus dikeprok sirahe modar kowe. Terus ngapain truk? Lah kurang ngopo-ngopo lho. Padahal kuale. Padahal kurang ngopo-ngopo. Kok diunek-unek ke? Batobat. Menungso rata-rata nangi lho karo gitoke. Dapure kaya ngono wis diajati mono kawane kok. Moya-oya karo Banowati. Kakang mbok wonten menapa? Dimas mono kawanmu ki lho. Mono kamu mlebu nang Taman Negara Ngastina. Dheweke nyangkrimi karo aku. Jarene basane krama aku ki sapa? Basane tresna kuwi apa? Basane kowe apa? Bareng kon ngukara, ukarane kula tresna karan panjenengan. Terus koyo-koyo karo aku kae bedes kae. Petruk, dalem Bapak. Tumindak apa? Kula mboten tumindak napa-napa. Bapak. Lah kok ana pelaporan kaya ngene. Petro kula maju kene pono kawan. Petro aku butuh rembugan karo kowe. Menung surat tatanan diapure kaya ngene kok. Oya-oya aku kowe. Kowe kok oya-oya aku kowe. Aduh. Aduh, Yono tak nembangu. Petro, dalem. Kowe wani ngoyak-oyak kakang Mbok Banowati. Mbok anggap kakang Mbok Banowati kuwi sapa? Pono kawan, ora ngira babar pisan yen to kowe ngorek-orek marang pasuryaning Janoko ora bakal ilang selawase urip. Kowe abdi sing kepiye dene kowe wani nyamah asmaning Janoko kowe iblis lanat kowe Petro Petro kowe ngaku wae lho nek kowe ngaku malah ora apa-apa Kulo mboten nindakaken menapa-menapa. Aduh, iyung. Ndoro.
kula mboten nindakaken menapa terus ndara men suarane pindah niku mang tutuk ndase nganti pecah. Men modar sisan sapenake dhewe Petro ora bakal tak gawe macak, mesti bakal tak sirnake kowe wani nyamah kelawan Kakang Mbok Banowati. Arjuna, Janaka aja ngawur Janaka. Prabu, yo. Kowe iki mbok yo sing lantip, kowe iki mbok yo sing awas. Ora ngawu gawar ngawur ngono sak penakmu dhewe. Nggih, Koko Prabu. Keparingipun patuko paring dawuh kaya mengono, ora san dadak tak cethake. Kaya dudu Janaka kok njaluk dicethake perkara iki. Kowe kena, kena wae. Mbok ditampa. Klonang. Ya ben kowe iki ngopo to? Kok dadak tak cethake iki ngopo? Kowe kudu ngerti tanggap karo lakon iki ora san dadak takon pun Kakang. Nggih. Kowe ora pengestokaken dawuh. Yai Ratu, wonten dawuh mangke kula ing badhe midono aran Petro. Estu ya Prabu. Yai Ratu kula mboten badhe sela. Oh nggih, nah ngaten kula ngaturaken panuwun. Kundur. Mangke menawi kadrangan ingkang garwa menika mangke malah kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Samenika kundur. Petro kurang ajar, mangke kula ngembali ngukum Petro. Matur nuwun monggo Prabu. Koko Prabu. Nyuwun pengadilan. Kula mboten narimakaken menawi Petruk menika nyamah dhateng Kakang Mbok Banowati. Yo, mengko aku sing ngadili. Ning kowe engko nek ngerti lakon iki mesti bakal kowe kaget. Kaget kados pundi? Wis to, menengo. Mesti kaget. Jaran aku ora bakal gancarake. Ning iki mengko bakal nyaketi pepadhang tumraping sapa wae Arjuna. Ya iki. Piye iki sinuwun? Wis ta Bagong menengo. Engko aku sing jarwake. Wo, lha kok elok tenan iki. Truk. Kok kabeh semaur? Lha aku Petro, aku ya Petro. Wah, jan mulane kok iki iki kekecunangan saiki mula kok ken mau Petro nembang iris-iris santil wae dadi iris-irisan wortel jempolno kaya ngono to Koko Prabu menika wonten menapa Petro wonten dawuh kaya teng mburi oh iki Petro wonten dawuh iki Petro kok wagumen omongane nggih sinuwan sinuwan kok sinuwan ayo teng mburi jejer kalian Petruk menika iya ora apa-apa wong kowe iki ya ora ana apa-apan iki kok inggih ngestoaken dawuh wis lajeng menika kadu kula kok duwe anak Petruk loro ne uripun Semar menengo mal bingkem cangkemmu omong wae ora aku ki dadi wong tua bingung kok anakku Petruk kok loro wis to kowe meneng wae kowe kok tak kandhani ngerti lakon iki Kang Semar. Nek orang ngene iki ora rampung-rampung perkarane. Soe. Nata Ndarawati, kowe sapa? Takon karo aku Bambang Surasekti. Wah, Bambang Surasekti. Iya.
niatmu ngopo? Goleki ratu Ngastina. Goleki wong-wong Ngastina bakal tak ajar. Ratu Angkara Murka, watak budi Candala Nista, watak Nista Nista budine Candala watu Angkara. Ratu Angkara Murka watake Candala budine Nista. Wis ngono wae rasane dadak wolak-walik. Ratu watak Nista budine Candala Angkara. Angkara Murka budi Candala watake Nista budi Candala Nista watake. Kowe iki le dadi satria ora urung suwe to? Lho, urung suwe piye? Wis dilantik taun 2016. Wong satria kok omongane kaya pelawak. Edian kowe ngunekke aku luwak. Budhek meneh. Lho, ngunekke aku ora mangan gudeg. Lho. Ola koplo pil jenggolmu mlocot. Apa rumah sama aku ora ngerti karo kowe ayo kowe salino. Kowe salino. Iki lakon iki nek kowe ora salin ora rampung-rampung. Lho, salin piye? Kowe iki Petro kok dadak werna-werna ora. Wis, saiki Petro loro kae iki rampung ana. Ora iso ngrampunge Petro loro kae. Kowe sing tak luputke. Semar, dengkulmu melocot wih. Karo ratu kok, adem banget. Nanti lali boso kulo. Apa mengademe kok lali boso? Semar, dalem. Wayah dengkulmu melocot kulo. Kon leren kok ngayal. Iki anakmu sing tenanan Semar, Napa nggih? Iya. Wah, kakroane iblis lah. Jas kok dituthuk ya ora. Badut kowe. Ora omong-omong ki mau kok mula kok garing karo Bagong bingung. Petruk suarane kok kaya ngono. Sing endi, Pak? Wis sing jampone. Kon rene. Petruk, dalem, Bapak. Ayo, Rono. Ngestaken dawuh. Ning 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 nong nong nong. Ora sa ning nong ning nong ngopo iki? Arep nembang apa ya? Pun rampung, Ndara. Kula suwun wangsul kados wingi uni. Lah kule bali piye? Wong le wujud kaya ngene ya ora ngerti piye carane. Woi! Niki pripun, Den? Mulai edan iki. Sutradarane kowe to? Sutradara ya. Iya wae aku wae bocah gendeng ora. Mula kok sapa-sapa didadekke Petruk wong edian taun ora. Iki sapa? Iki kakangku. Kakang Antasena. Jaedian njaluk dicotho kowe. Lawo ki ya ora gawean pisan geni Antasena kok didadekke Petruk iki mau terus piye? Anane gara-gara mengke kula sedelke rekamane. Aneh-aneh wae Kakang Antasena bali kaya wingi ni ya ni manut ni wong edan loro-loro niki pancen edan kabeh anak Pandhawa sing dugal ku arisan lah kok isa-isane gawe lakon iki lho menungsane. Aku nganti gembrobios tadi Petruk. Menggoro-goro sak jamnya kaya dikunjara 40 tahun rasanya. Anggere ana pamundutan lagu aku sedih ora tak waca. Nganti ana sing nyuwun sing nembang Petruk ciloko. Antasena bali. Yo.
Matur nuwun ya, Kang. Yo. Matur nuwun nggih, Den. Yo, sune rasane aneh-aneh, Tru. Aku gah sune dadekke kaya kowe moh aku. Sekali-sekali dadi kaya kula. Moh. Saya edan meneh malah. Aku bali yo, Pak Di. Yo, yo sing ati-ati yo, Nger. Yo. Iki sapa Petruk niki sing gawe ya niki. Ola wisang geni kok ya werna-werna. Lah kok gawe Petruk telu mbok ya Petruk 1000 aku iso. Iya iya aku percaya kuwi pancen wong pinter, pancen wong wasis. Iki balekno. Sing duwe durung bali. Lho. Balekno kaya wingi uni. Iki mung wujuding petel kok wae arepa petel balekno. Del, nek kowe isih seneng melu aku mantuko larak ngono. Wis gak dicupuk ora dienggo lucu wis gak dicupuk ya. Kira-kira iso nglabuhi aku mantuko larak ngono. Wong ming petele kok gayane kaya iso. Weh, padahal ini harap kok yang ada urib ya. Petruk lah, kok ada seragam. Kok gak dikira ora kompak. Wah, aku kudu seragam. Wis. Wis anggene kowe bali yo. Iya, Adi. Ngatur ke manuwun. Iya, wis kono mak bali yo. Iya. Sesone ora usah gawe werna-werna. Lah aku disambati Petruk jare Petruk ngimpi arep dipateni karo wong. Monggo sing mateni Petruk kuwi nuwun sewu, niki nek ora sampean sing nrenggalangi ora bakal rampung. Lho, sing arep mateni Petruk sapa? Bapa Jodipati. Kowe lah dalah, kowe bali tak rampungane wektu loro. Iki apa? Karepmu? Tak gawa ning Astina. Arep tok nggo ngopo? Dinggo syarat. Syarat apa coba aku tak ngerti. Bakal nggonku entuk kanugrahan. Kanugrahan apa? Ngelmu. Ngelmu saka sapa? Bapak guruku. Bapak gurumu sapa? Wah, diuyak wae. Ayo ngaku. Sapa? Cerewet. Tak pateni kowe. Kowe lan iso mbok monggo. Ning kudu iso nglangkai kuandane Nata Ndarawati. Sing kandha sapa? Wah, tak kira sampean iki mbelani kula e. Senengane kok njur kon nglangkai kuandane wong liya iki kok iki apaku. Ning arep kaya ngono tak ewangi Petruk alhamdulillah. Diwangi sun. Petruk arep tok nggo tumbal. Yo. Kowe arep dijoli apa? Ngelmu. Ngelmune apa aku tak krungu. Sastra Minulya. Sastra Mulya. Memayu ayuning bawana. Babar kamulyaning jati. Wis sing kandha ya ngono sapa? Ora cengengesan kowe. Kowe ngece aku. Lho, ora ngece, kuwi takon karo kowe. Sing ngucape ilmu kaya ngono mau sapa? Duno bapakku. Wah, to cengengesan kabeh. Kowe iki wong digdaya, wong ampuh ning amit sewu lho gampang diapusi. Iya ta Petruk? Nggih. Sastra Mulya mayu ayuning bawana babar kamune. Iya. <Yeah! tuk>
Dara jan aku lek guyu ngrebel. Kok isa-isane nglakoni. Wowo kowe guyu. Kowe tak omongi lho, kowe iki kok karane bekak Durna kuwi ngelmu apa aku tak takon? Jangkeping. Ngelmu kasampurnan. Karo ngelmu sangkan paraning dumadi, kudu ana ngelmu sastra mulya. Memayu hayuning bawana babar kamulyaning jati. Wis, kowe aja tok sebut meneh. Aku ndak guyu. Kowe iki ngelmu ora ana kuwi mung karangane Begawan Durna kok kowe iki manut kowe iki piye to, Durna? Nganti saka manut kowe karo Begawan Durna, kowe mentala mateni karo Petruk, karepmu piye aku tak takon? Ngelmu sastra mulya memayu ayuning bawana babar kamulyaning jati kuwi ora eneng. Jarine Durna eneng, kowe iki gampang diapusi. Lah kok terus ming perkara ngelmu kowe mentala arep mateni Petruk, Petruk arep njolke ngelmu, nek Petruk umpama ngelmune kuwi tenan kowe gelem dipateni ya, Truk? Mboten. Lho. Edan kowe. Ah sampean wae ya ora kompak kok. Pembalasan kok ya. Purun-purun. Nah, krungu dhewe to. Gelem. Nek ngelmu mau ora ana lah Petruk mati sia, terus nek is kebajut mati ora iso tok uripke, kowe diapusi karo Durna, kowe arep nutuh karo sapa aku tak takon. Aku tak takon karo utuh karo sapa? Neng di Janaka? Mboten teng pundi-pundi, radi nebih kemawon. Badhe ngotak-atik tembung sastra mulya memayu hayuning bawon. Babar kamulyaning jati. Tak golekane ning 1001 malam. Suabeh. Aku iki nesu, aku iki sing bodho kok nesu. Wah. Wis ngene ngono wae, nek Petruk mati ora apa-apa, nek Petruk iso duripke meneh piye? Ayo tak kono Begawan Durna kono. Ngelmune saka sapa, dewane sapa? Aku tak ngerti. Terus babare ngelmu sastra mulya mayu ayuning. Kuwi apa aku tak takon? Omongan caturan ngeyel sing ngeyel lagi kowe kowe ngeyel gandari loh aku kira ngandani kowe itu tua sopo kan aku tua kowe lah kok kowe ngandani aku kowe ini manut ora kan aku iso manut ora manut ngeyel lu kan wapi sastro, sastro diasmu. Seneng tenan. Jalo, wonten dawuh. Dodo cekikian. Seneni meneh. Lah kowe nendi? Dengan daping wit niko kulon dodok ngampet nguyu dijenggung kalih kakang Mas Werkudara sastro cetok sastro telu cet mulio papat memayu hayuning bawono 003 pangu berarti 003 030 tambah ke papat tadi ini papat 030 papat dulu jong wis kalau ini aku mbak tendang kokongmu gampun pun darah berku darah nganu tenang isin tenang wis Petro nge onopo matur Dolo Kresno iya biye kulo beto wahyu lu Wahyu tok gowo nggih. Wahyu apa? Katentreman dados dipun tampi Ndara-ndara Kula Pandhawa. Mengko gampang. Caosna marang pundhamu para Pandhawa. Nggih, ngestaken dawuh. Werkudara. Oh. Kailuh Kurawa dampyak-dampyak arep ora trima kae singkirna. Gah. Ngopo? Dara Kresna niku mundhen panjenengan.
Ayo kon ngresiki Kurawa. Gak. Ayo Ki Sabu kon ngresiki dhewe. Iku ora ngajar sampeyan tak andake sinu Ndarawati. Yo, ngresiki yo. Uga. Pegah tenan. Uga. Sastramulya. Sastramulya. Wah, wow, Petro oyak wis. Sastramulya. Memayu ayuning bawana babar kamul janing jati. Iblis lanat. Masyur Kudoro Bopo Durno arep mejang ilmu sastra mulya cangkemmu. Mulya kuwi eneng ora. Oh, karo Kudara ana. Yen ana sing dawuh dewa sapa? Dewa anu aku lali jenenge. Wah, kayangane ngendi? Aku ya lali takon alamate. Oh, karo Kudara bakal tak wejang. Wah, wenehno murid-muridmu wae. Somadange jagat gunung-gunung sampun paripurna den sami sesanti Suradira jayaning Kang Rat suh brasta tekaping kula Darmastuti sesarengan memayu hayuning bawana Semar. Ojo nganggo kuwi isin ae. Sampeyan iku sing kleru kok isin iki pripun? Niki ukara sing pungkasan sing kudu diucapake memayu hayuning bawana babar kamulyaning jati Sura Sudira jayaning Kakrat suh brasta tekaping kula Darmastuti rayung samya makarya rayung sang pinanggi nderek muji syukur ndara kula entuk wayu katentreman mugi-mugi saged ambabar katentreman lahir lan batin ndara.